sak kecamatane ketok. Ngene iki bendina lho, Bel. Yo, ngene iki jenenge kewajiban dan tugas negara. Dong, Be. Mbah-mbah bae mantel. Tapi yo apik anjane belek. Kuwi nggih mancing keringet, keringete iki ben dreweran apik kok duwe ide nggih mantel barang pinter iki. Yo, laku. Jane ngene aku waleh lho kok ngalas-alasen. Aja waleh, Bel. Wong aku lho sing sehat lho, sing ngopeni sliramu, sing bendina ngrawut sliramu, sing apa kuwi ngresiki, sing nyawiki, sing njungkasi. Kuwi ora waleh kok. Semangat bendang mari. Yo ngerti wong jane wong lara stroke encen yo serba bosan, tapi yo tetep kudu Semangat. Lha iya, bendang iso numpak montor Scoopy neng pasar, blonjo dhewe ngono. Aja waleh-waleh. Wis to. Aku sampai kapan Bangga tak openi. Aku ndak waleh ngopeni sliramu, ya. Semangat ya. Semangat bel becak semangat. Ya wis, gek dilekasi nganu kaya biasane tetep maju jalan ya. Semangat, Kong. Ya kudu semangat cene. Lek melek mari ngene lho. Eling ana apa kuwi jenenge diluruskan ya anake mantu, terus kowe duwe putu. Nek kowe ora semangat, ora duwe semangat mari. Lah sok sing momong putumu sapa? Masa ya aku harus momong loro, sitok putu cilik, sitok putu gede. Ora lucu. Urung nek putumu gede ngono terus laporan aku ngene. Kesanalah putune ki wedok, gek cuantik ngono ya. Tung atung, atu wau, atu halo Mbah Uti, nganu, atu yuk gedubuk. Yuk gedubuk ngono ora ya di guyu karo putune. Yo, siap gerak. Wis mlaku, ayo maju jalan. Sip. Teko kono tok terus balik mundur. Yo. Kiri. Terus saiki mundur, hop, atret, tit. Gawe jagrak ora apa-apa. Oh, samanku larang gawe jagrak, lundung kok. Yo. Terus. Ya, terus. Wis sencen wis ngono kuwi kudu semangat. Yo, terus, sik, hop. Nah, terus mundur neh. Mundur terus alon-alon kok teko kene terus maju neh ngono ya. Yo. Terus. Terus neh. Wis pangga kudu sabar ancene ngopeni apa nglatih wong lara seperti seliramu Ndori Juligeni kudu sabar karo telaten hop. Wes, sik tali iki. Sik, Mas. Nah, nggo iki oleh. Jajal ora gawe teken ya diusahane teko kono kuwi. Ora oleh gocehan. Sik to, aja mlaku sik. Teko kursi kuwi tok lho ya. Ora oleh gocehan sik jajal. Yo. Alon-alon. Nah, yo kudu dilatih terus. Nah, teko kursi. Alon sik hop. Alon, kiwa. Tunggu yuk, kiwa. Alon, teko kene. Yo, terus. Nah, hop. Terus, meh. Nah, lah, saiki hop, gocek saiki, wes oleh. Sik hop, ben kono, hop. Nah, saiki diusahane munyer. Belok rene. Oleh, lek belok gawe teken. Yo, kuncen dilatih. Yo, lek belok gawe teken oleh panggan. Yo, belok. Wes. Kenceng, sik hop. Nah, saiki lek wis lurus teko kursi kuwi ya. Tanpa nganu yo. Yo. Karo tangane ngene. Yo, alon. Ya, ayo. Lah, ya. Sip. Betul. Lho. Betul. Terus. Aja kesusu lungguh sik. Lah kesusu lungguh. Sing ngajeng neh. Pisan kas. Sik. Hop. Ya, sik, maju neh sik. Maju jalan neh. Oh, kileng sikilmu, tapi ora apa-apa, sehat sing penting. Rireng lho ben ya wis payu ae.
Awak mikir awak resik ya ora sehat. Yo. Alon, alon. Oh, alon, alon. Duh aku wedi lek ngudruk lho kowe. Alon yo neh, alon. Lho. Alon. Alon gua blas ketok isan. Goblok Lah banget. sip pokoke setruk iki semakin kringete metu semakin apik yo. Bob. Wis kene. Wis tak jumene jagrake. Yo, iki terapi tokor. Awas kecamatane ketok. Karung ke nilai. Yo, siram bayem. Hilang bajang sawane. Tari geris marine. Gek ngene iki bendina lho, Bel. Yo alah. Dise didusi. Yuh telek. Tak mau ilaki apa. Rasane piye rasane? Anget-anget nggih aku. Penak keri-keri. Anget-anget kok penak keri-keri. Aku tunjukkan po. Iya, ancen kudu ben kembleh ngono kuwi. Ya wis ngene iki jenenge kewajiban dan tugas negara. Oh, ngene iki ora murih bayaran, ora murih apa, bayarane sok ning kono jarene. Warga. Oh, jarene dijoli karo swarga. Karo widodari cacahe 70 punjul siji. Kayak kesana lah. Widodarine iki nganu. Apa iki gek ayu-ayu ngono puh. Semangat lho ya, Bel. Yo. Golek widodari, Bel. Dipelocot dikosoki kaya ngosoki nganu ning kali. Yo. Kaya ngono layak. Enggak ono. Mbah Bel. Lek ra kakungyan sapa sing arep ngresiki? Enek. Jadi ngomong gini. Yuh, lah iki reget lagi ireng reget ternyata ya Allah. Kaya ngene iki apa to Mbah Bel? Yo alah. Yo sabar ya. Sabar. Tak kira dingi. Tapi yo sapa sing arep kesilek ra? Anake kon resiki yo kerja ae. Tumpakane kereta Jawa. Apa kuwi? Resik lho, ora ireng lho. Ya Allah. Ya wis ra apa-apa. Sing penting diniati ngibadah ya bene wong-wong ngelong-ngelone wong lanang ngukur penggane mek ngono bene sing penting sehat ya. So. Kene sing loro. Bathuk. Yuh. Kaya bathuk bareng tenan. Basori. Kok basori intron. Wis. Engko mari ngene gek disalini ya. Bar mau terapi mah awakku malah penak. Mosok Bel ngrasakne penak awakmu. Yo ancene lek ku nerapi ngono kuwi yo ikhlas teko ati gek tak landasi rasa sayang Bel karo sliramu. Yo lek ora sing nyayangi aku sapa neh sing nyayangi dirimu. Ngono kuwi aku yo mesakne. Biyen wi nyambut gawe sregep ngewangi wong lanang golek dhuwit. Nah saiki kuwi lara yo tetep tak openi, tak urusi. Nah iki sing susah ngene. Kowe wis ngrasakne penak. Lah aku kapan ngrasakne penak ngono? Aku iki wis 6 taun kon poso, ora tau inyak ngono. Katanya aku mau sakne lho ngono kuwi. Aku tuku ae kong. Apa tuku padane sego pecel ae to bel tuku konoan. Kardine lho, jaman saiki lho ora enek wong dodol konoan ki. Blitar lho, endi kuwi Tanggul wis ditutup. Terus endi wi Poluan wis ditutup. Ora enek nggo tuku konoan kuwi iki. Ya wis trimo ra trimo ikhlas ra ikhlas ya wis ngene bel. Jarene iki lek sabar iki sok dijoli karo kuwi mau lho sing mau omongne widodari sing kabehe 70 punjul siji lho. Aku tak ngarep-ngarep kuwi ae. Wis to. Sok dijoli karo sing gawe mosok kaya arep
terus-terusan kon poso. Ya Allah, matur suwun Kong. Sampeyan ki gak nakal. Iya Bel, padha-padha ya ngono kuwi ya ketulung kahanan lho. Kahanane aku ntrene ya ora tau duwe dhuwit kadene tak nggih tuku ya apa wong konoan ki lho. Ya lek oleh 10.000 ngono. Ngono regane ya larang. Ya minimal ya 300 lho Bel. 300 tak timbang tak tukokne ngono kuwi ya luwung tak tukokne beras nggih mangan. Lah dijoli apa Kong? Ya dijoli bedil. Oh, ngimbur manukmu ya Kong. Yo, yang iki yo cocok manuk karo mok bedil to, Bel. Wong manuk mek sitoke nggawa ndok ngalor ngidul loro ora tau netesan mok bedil. Terus kena mok bedil terus aku ra duwe manuk, terus nek wayah ngudang manuke terkuku sing tak kudang manuke sapa to, Bel. Kowe iki jan kok yo aja manukku to, golek manuk wong liya lek bedil. Maksude iki yo jarimu ki diijoli karo sing ngetet lomba karo Mbah Gusti lho dijoli widodari sing cacahe 70 ku njol siji perangane ning kono lho. Ning kono, adoh kono. Neng kono ndi to Kong? Ning kono ning Sananetan, ya maksude ning swarga ngono lho, Be. Kowe dijak omong kok nyelakasangan to, Ben. Lah kuwi apa pengen rono saiki? Engko tak omongne, tikete tak tukokne apa piye? Ning konone kok. Ya ning konone ya kuwi lho, ning kono wis ngono. Wis aku rasa mumet dasku, terus arepe sarapan dhisik ya. Tak tuku sego pecel lawuhe tempe. Atiku anyel ora tau ngene. Tuh.